Sugeng dalu Mas Gareng Tralala. Sugeng dalu Mak Cangik, Mbak Limbuk, bapakku, sayangku, cintaku. Waduh, komplit. Komplit wong teng mriki sapa apa wis komplit kok. Sugeng dalu Ibu napa Mbak? Mbak. Nggih, Mbak Ika uget-uget. Inggih wilujeng dalu Bapak Haji Aibda Sri Kuncung Sarjana Hukum. Kula menika ekandang tak uget-uget. Nggih, tak uget-uget. Nggih. Nggih, matur nuwun ana dalu iki iso minangkani pamundhut saking bapak utawa ibu-ibu pangarsa ana ing dukuh Panggang Dawan Kabupaten Semarang. Ana malam Jumat Kliwon iso geguyon karo warga kene. Alhamdulillah dipapakudan. Muga-muga ora lokak malah tambah kebak rezeki ning para warga Ndawan kene. Tepuk tangan untuk warga Ndawan. Ngalamin luar biasa. Tepuk tangan. Ternyata Jawa tidak menyurutkan antusias dan semangat warga masyarakat anggenipun ngawontenaken tasyakuran dalu niki Mak Cangik. Nggih. Wah, semangat sedulur wonten ing Dawan dusune Panggang. Nggih. Dereke Kaliwungu Kabupaten Semarang. Luar biasa ya Pak Dik. Kompak nyedulur guyub rukun nyawiji dadi siji. Eneke kabeh sak dulur-dulur kene madhep rene kabeh. Hebat Pak Dik. Lah wayange nang kene ya madhepe rene. Tegese kuwi ngetokke lek kerukunan dadi ora enek sing lunga saka panggung, nggatekke kabeh dadi satu visi satu misi bengi iki. Ayo ning ya ora kok madhep rene kabeh ya enek siji loro sing rono. Endi? Nguyuh. Ngisor wit kok ya mbok ingeti. Dalu niki tenan Pak. Nadyan ta udan tetep nglumpuk dadi siji. Amin. Wong nek arep kondur ya kudanan ya ta. Nggih. Dadi mending nonton wayang. Ngoten niki. Niki mujudaken guyub rukun kekompakan warga masyarakat ing Ndawan Panggang mriki. Allahumma amin. Wis pokoke sing penting bersatu. Bersatu. Tidak melanggar peraturan hukum sekecil apapun. Kuilah contohnya warga Panggang kene. Oh, Panggang cerdas kok, Pak. Ora enek kok Panggang kok eneng kasus melanggar hukum niku mboten wonten, Pak. Mboten wonten. Napa melih dalu niki aman, Pak. Luar biasa aman Pak. Ora enek maling, ora enek copet, ora enek. Sebabe wis dadi siji skamling barang wis enek. Ora. Satpam barang. Ora. Malinge wis dandan gareng dadi aman wong iki. Kok ya dadi copet barang. Maling ati piyayi kathah ngono lho maksude. Supaya tresno marang budaya. Cocok. Wah, di Jawa niki muga-muga anu Pak, wong niki Jawa ki lak banyu. Banyu kuwi kanggone panguripan, Pak. Tegese kanthi udan sing ngeten iki padha karo tentrem ayeme warga masyarakat wonten ing mriki. Allahumma amin. Tetep tentrem kok Mas Gareng. Udan iki guwak bleduk kuwi tegese Sukerta, Pak. Lah tegese Sukerta ana ing Panggang Dawan kene iki ilang karono sarana udan iki. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Uga para bapak petani, bapak ing Petegalan, muga-muga ora enek ama. Amin. Tandoroyo-royo bisa nyukupi kebutuhan ing urip saben dinane ya Pak Gareng. Tur meneh udan saka dua suku kata ya Pak De. Nggih. Karo dan. Udan. Umure keluarga ageng Dawan Panggang kene tansah dawa lan kebak ing keselamatan. Amin. Dan lah ya kuwi. Udan. Wis langsung to kuwi. Wah, kuwi umure keluarga ageng Panggang Dawan kene. Ngono ki nek ya dipedhot siji-siji dadi bapak ki ora bingung. Oh iya. Kuwi tegese umure. Umure keluarga ageng Panggang Dawan kene. Dek kuwi dawa, ane tansah kebak keselamatan. Luar biasa. Luar biasa. Dagelan ki nek sokongan juragan kambil ki ngeten iki. Juragane kambil. Mbah Haji Narti. Mbah Haji Narni. Mugi-mugi pinaringan durga yuswa. Mbah Haji Narni, Mbah Hajah nggih. Mbah Hajah Narti nggih. Narti. Nggih. Pinaringan durga yuswa kathah rejeki, kuat anggone momong anak putu. Allahumma amin. Tahun buri iso diaturi melih Mbak uget-uget. Amin. Anek kaya iki lak cetha terwaca. Kaya panjenengane Pak Slamet. Pak Slamet iki panitia sing ngaturi.
Nggih. Awakmu Kula. juragane Kambil. Nggih lumantar Pak Mardi ugi. Lah iya ta. Lah panjenengan mesti ya kene karo para kadang panitia keluarga Ageng Panggang kene wis tresno karo panjenengan. Ditelepon. Aku ki ya lagi arep goleki sing ngebel aku ki sapa ngono lho aku. Lho. Dadi jenengan kirene iki rong genah. Menek Pak Kuncung lak wis cetha panitia. Pak panitia. Malah nek krungu kabar lengganan pendak taun. Nggih. Harus Awakmu kula. teko kene Ya. juragane Kambil, Ya. Bu Hajah. Ya. Kula ki sapa sing ngakon, Pak? Lah. Lah sing ngakon sinten? Anu, sing ngakon iki nggon gambare, Nggih. nggon gambar nggon HP. Nggih. HP Kuwi bocahe rada gondrong. rodok gondrong. Rodok gandrong terus Terus Kula rene iki Dik Budi, Pak, sing ngebel, Pak. sinten? Budi. Oh, Mas Budi, tepuk tangan untuk Mas Budi. Budi Piana. Nggih. Ning Pak Bu Budiana. Budi Piana kok Budiana. Budi Piana. Budi Piana. Ditulis gede dhewe. Budi Piana. Wah, nek mboten ngenten ya wong kula nggih mboten dikabari kok. Nah, niku juragan campur sari. Wah, matur nuwun. Wah, kula arep kepengin kaya Mas Budi ki ra kelakon, Lah Pak. sebabe? Wah, kono mangan wae iso imbuh kok piye lho. Lah sampean? Blas ra iso imbuh. Nggih. Sak perlune. Monggo Mas Gareng Nun. niki ora ketan ya sak lagu gek karek gojekan. Oh, nembang riyen to? Apike apa sik gek gojekan. Oh, nek bab nembang wis tenan entek pokoknya karo Entek karo Mbak Ika uget-uget. Eka uget-uget ki. Ya lagi iki uget-uget kok iso nembang apik ki ya lagi iki. Nek upama lho iki, Pak. Upama piye? Pripun? Upama Kang Mas kendange diasta rene Mbak Ika ngasto kendang karo Bowo. ngaten. Nggih. Iki langsung. Lah umpama. Jane aku ora wani perintah wong udu sing ngakon aku Lah wong nggih panjenengan lak minangka Pak supir wonten ing pagelaran menika. sopir napa? Kula nderek Dalu niki. panjenengan. Kula payu mayangi saking Mas Gareng Tralala. Lho nggih to. Ora etok ngono. Dalu niki pemegang kendali tetep Pak Dalang. Nah. Apapun perintah anak buah harus patut turut tunduk sama Pak Dalang. Nah, ngaten. Dalu niki jenengan dadi anak buah kula. Nggih. Mbak Ika uget-uget anak buahe Bu Narni, Bu Ajah Narni, Bu Narni. Mas Gareng Bapak Budi Wiyono. Nggih. Ora malah ganti Wiyono meneh. Wiyana. Piana. Wong jenenge ki lambe Jawa kaya Mbak uget-uget. Oh, alah, nono. Jawa. Nggih. Dados niki dalu menika kula dados anak buahipun Pak Samet. Kula diaturi apa didhawuhi ngendang. Nggih. Nah. Ya. Ya, Dadi ora anak buah ki nek wis bar anut perintah mesti terus diparingi ya ta? Ah, Nah, pokoknya gampang. siap. Gampang lho yo amplop pirang-pirang iki. Amplop tok. Nah, iya. Oh tak titeni lho. Anu kasut ngendang niki. Nggih. Saged. Kali Niki gojek. Bocah niki apa-apa iso, Pak. Nggih, Nembang pancen. sae, ngendang sae. Ki tembunge multi plasenta. Lah Sik to mesti plasenta iki sing ditokke wedhus kae nek kerupan iki dawon Ari-ari ya. Ari-ari. Sing apa-apa iso ki apa, Nduk? sinden Multi. roll on. Roll on ku obat kelek ki lho. Ya padha ae. All round. Nah. Iya. Multi Ning talenta. YouTube kae kauget-uget roll on. Anu wae piye? all run. Iya. Oh, pindah rene. aku ki jane ya tenan lho Mbak Eka. Pripun? Pan berat kali sampean. Kok Lho, matur Mbah Nun. kula ki bendina kali bune niku nyetel sampean. Nggih. Agek bengi iki iso ketemu. Lah nggih to. Menika alhamdulillah saged nderekke panjenengan ugi. Kula niku angger iso mayangi martun nuwun wong kula ki Pak Polisi Nggih. sambene dalang. Ah nggih to. Lah iki lho aku sing mari wedi Pak De. Nyapa? Pak polisi iki biasane bedile loro. Kok iso bedhe loro? Lah bedil sing satu kuwi untuk menghilangkan jumlah jiwa. Sik to. Berarti laras Sik, panjang sik, iki tak urus iki nek Oh, sik to masalah iki lho, polisi. iki kan dikenake sik to. Bedile loro. Laras panjang karo laras pendek. lah nek laras panjang ki Biasane kuwi dienggo menghilangkan jumlah jiwa. umpama nek penjajah dor Dor mati Kuwi, kabeh. oh, ngurangi jumlah penduduk. Nah, Nek laras pendek iso nggo menambah jumlah jiwa. Ora percaya biayane kiyaine ngasta bengi iki.
Sing panjang apa sing pendek? Sing pendek. Kok malah kowe ngerti? Lho mau ki wis lho Pak polisi sing gamane Pak kuwi nek panjang digorene preyodo wedi kabeh. Ya ora ngono kuwi kok. Ora. Nah niki perlu tak urus jane. Napa? Kula isin. Piye piye? Ngeten, Mbak. Pak polisi seluruh Indonesia. Pripun? Nggih to. Pak polisi seluruh Indonesia. Nggih. Gitu. Jangan sampai ada kekerasan memakai senjata apapun yang namanya organik, gitu. Awake dhewe perlu sapa, nyapa, senyum dengan warga. Dan alhamdulillah warga se-Indonesia khususnya Jawa Tengah ya sudah diadakan namanya pos kamling. Pak polisi senyum tok. Nggih. Sak. Berarti antarane masyarakat karo pemerintah, antarane Polri lan masyarakat sampun bersinergi. Iya, tidak perlu ditakuti. Tidak perlu takut. Dimaksudi ngono kuwi sinergitas antarane masyarakat karo kepolisian TNI. Nah, yo. Keamanan aja mung dititik beratkan karo kepolisian dan TNI karena jumlahnya tidak seberapa dibanding masyarakat. Mula enek swadaya keamanan masyarakat. Tuladane kaya ana ing dawan panggang mriki. Tepuk tangan untuk warga Dawan. Karo ngenteni tukang notomik kok angel suwe men to iki. Iya. Lah iya kene. Nah, Nah, mula diarani polisi 3 unsur kata. oh 3 Gen. suku kata. Nah, kita dawa-dawa kok. Poli karo si. Yang pertama po. Posisinya selalu di tengah-tengah masyarakat. Lah nek li. Lindungi masyarakatnya 24 jam non-stop. Oke, lah nek sing keri dhewe si. Si siap melayani dan mengayomi masyarakat. Lah kowe dadi masyarakat, monggo nek arep pengen dilayani karo Pak Polisi. Wah, gak iki bengi iki sing digawa laras pendek kuwi mau terus apa dimiyeke. Ijek urung dadi nah iki. Wis urung. Wis dadi. Dicoba. Niki apa dibawani sik jare ngono? Bawa riyan apa mboten, Byung? Nggih. Nggih. Ya. Lagonipun menapa, Mbok menawi wonten Niki alhamdulillah panggung Mbak syukurillah request dari rumah. Nyuwun Napa podang kuning. Oh, podang kuning. Maka kagem Bu Bidan bojo kula. Bu Bidan. Ibu Tri Resiti. Ibu mboten nderek niki. Mboten niki namung putraku sing nyopir iki mau blusuk-blusukke. Menika nggih anak kula alhamdulillah menika wonten Intel Klaten. Ingkang pundi? Mas Angga Satriatama wah sopire dalang. Oh, teng Klaten nggih. Nggih. Oh, berarti koncone anak kula. Alhamdulillah ya Pak De. Anak kula- Bapake gareng, anake Dandim. Intel. Anakku Dandim dadi kanca. Loh, Dandem. Oh iya Ya iya. ning iya. Klaten ngono. Komandan kuwi anu tinggon Dandim. koramil. Dandan Dinamo kuwi lho ning Klaten ngono. Cedak polsek kono. Enak-enak. Aku tuas bangga Kowe karo bawa sik, Nduk, bawa sik. bawa sik lagone podang kuning. Nggih nyuwun izin Pak DPR. Jinji. Pak DPR suwantene. Iya, enten apa? Sing penting masyarakat niku tentrem ayem. Bab pembangunan nyatanipun sedaya sampun maju. Pak DPR. Iki nek aku Ora sugih gunem ning tandang gawene. sepi ing pamrih Rame rame Ing gawe. Asmane sinten wau, Pak? Pak Sutanto. Oh, Pak Sutanto, su kuwi seneng, tanto kuwi weweh, tegese seneng sedekah. Kok Amin. ngerti nek ngono? Ngerti, wingi ning Blitar ya ngono ya. DPR sapa kon ngartek langsung munggah panggung nyoreng 500 ning Blitar wingi ya kaya. Ning Blitar wingi. Monggo Pak DPR katuran tindak panggung. Kang menawi Kang nek- salatus mawon. Nek Pak Sutanto tak kira ya aja lah, aja nyawer. Oh, nyawer ki donga lho, donga. Oh, nyawer donga. Donga nggo Donga masyarakat. pangestu. Oh, iya, iya. Bawa sik, Nduk. Wis Oke, bawa digenderi dulu. Mbah Kakung kan. Monggo. Senadyan wujud temong paksi Piyayune gedhe dhuwur. Suarane landung. Sing endi? Sing gedhe dhuwur ki sing endi? Mripa. Iki ta. Lah wong iki Pak. pilihane juragane kambil iki digoleki sing modele kaya kenthos. Aku ya nggih kados kenthos. Wah mboten. Kula pun jenengan dereng ngertos bentuke kenthos to.
Aku dengi dikirimi kentose Pak De goreng dipoto. Aja mbok foto kowe wis kisut kentos kowe. Sutanto miningaken menawi saking radio karo ngrungokne radio ngunjuk wedang saka dalem umpamane sapa yo kae suarane kok gali-gali apik kae sapa sindene ayu yo sapa yo lencir kuning mesti rambute ngandan-andan pakulitane kuning langsat ambune wangi aduh sapa yo sindene kok aku pengen delok terus baru tak tindak ana lokasi Pak Tanto bareng teko ngarepan kono jare ya kaya tremos. Alus manis nengse mage. Si podang pito pito ki cara meno artine podang pito ki apa pito kowe ora ngerti to artine podang pito ki apa podang pito ki artine apa lho aku takok kowe ngerti ora artine podang ora pito ngerti mula aku takon ora ngerti Rono sing ora ngerti Rono ora ngerti kok iso bawa arti podang pito lah mula dijelaske podang pito ki eneng artine dadi eneng bawa mesti ya eneng artine panjenengan ngerti apa artine podang pito lah mesti panjenengan ngerti lah aku rene ya ora kok aku ya melu rene padha kok iso podang pito ini napa Pak podang pito kuwi nek ora salah pito kuning ki ya Pak De ya pusing nek ditekoni podang pito podang pito menika podang kuning nggih Podang pito iku podang rahasia kok. Podang rahasia. Ngene Mas Kareng kuwi lho. Podang sing apik lho, Nduk. Oh iya. Ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo Alhamdulillah bawane sampun lah awakmu ngendang karo nyanyi ira iso iki ra sedeng. Nyuwun ngampil mikin ibu nggih. Nggih. Bayi wedoki biasane nek cagake mik dhewe to, Nduk? Ning endi? Oh ning kono. Ngono. Oh lah ning kene ning ngendang yo ngiwong-iwoi lho. Oh iya, coba-coba nganggo mik iki ya. Nah, Amit. Iki nggo menunjukkan bahwasanya genduk niki apa-apa iso, Pak. Nah, Memang talenta kok. lah nggih ngoten. Kula iki ngasih anu lho termasuk wis ngepan banget nek karo Mbak Uka. Iget-iget kuwi. Ngefan Pak, ora ngepan. Ngefan. Oh sampe dhuwur banget kok. Oh iya, sak dhuwure ngepen ya Pak. Iya iya. Nek dhuwure fan yo nek miyako karo peliteran. Coba-coba kendange muni urung mike. Nyuwun tulung mbok diparingi anu mbok dikeki dingklik kersane mboten ndeprok. Pun mboten pas ngeten iki mawon. Oh ngoten. Nggih, ngene. Apike malah hondo, Pak. Enek tau kok sinden kok ngendang kaya ondo kaya Ben arep ketok, ben dandan ketok. genteng. Ben ketok. Coba tes sik. Oke. Tong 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 tong. Iso. Black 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 black. Iso lho, Pak. Black dudu tong, black dudu tong. Pinter no. Tong dudu black,
ember. Oh, anake bakul rosok kok pinter. Pinter. Dan kok. Pakku ki adimu. Oh lah iya. Ade. Padha-padha kok. Coba Pak Bambang Dahar Gedang. Dahar. Kuwi gaglak iki, Nduk. Pak Bambang konku kono. Oh, anu mburi omah kae to. Oh iya. Pak Bambang bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol niku enten rambutnya ya, Pak ya? Enten. Oh iya, aman. Wong rambut ki ora kok. Rambut nggon jempol, iya. Kene lak jenenge Rikmo. Rikmo. Terus kene alis. Alis, idep, Terus mengisor meneh kumis, jenggot, ana jenggot, simbar. Lah ngisore aku go ngapal. Kuwi ulu cumbu. Ah iya. Nggon jempol iki. Iya, Ngendine? Wis anu munggah sithik nek. Simbar. Ah, iya. Simbar. Ngendine? Ngisore meneh. Ulu sikil. Ngendine? Ha, keliwatan kecamatane kok. Keliwatan. Yahene kecamatan tutup. Iya. Sesuk Ya. Coba Langsung karo ya. nembang ya, Nduk. Oke, boleh. Oke, karo nembang. Kendang Pak Tante. Matur nuwun. Langsung seragenan nggih. Yo, seragene Mas. Manut Mbak Ika, yo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Bang mobil mindarang kon goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Mane nganti yo kang nyawang. Yen si podang tak sawang mencok menepang. Kekencangan tak rindik saka katongan. Sawi ngocang dheweke ngalep yo. Tak suwun mbok panjangite podang kuning agawe pikirku komeng ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon kanjeng bakal abi katiwang liyane Ayo, pesindene.
Tepuk tangan untuk Mbak Ika. Tangan. Hebat. Eh, Kula ya tenan. Oh, Talenta iki tenan. ngendang nggih ya Pak ya. Lah nggih. Nembang iya. Antarane njuk apa nembang karo ngendang ijik diselani joget. Uget-uget. Piye jogetmu piye nduk mau? Uget-uget piye jogetmu mau piye? Joget ta? Heeh. Ya biasa to joget. Aku ki nek roh irama kendang jane ora betah aku kudu joget ta Oh, lho. mosok ngono ya? Iya irama penake kaya ngene kerawitan jangkep. Kendang lagi dunggahke truk men dijogeti ya Pak Prayo Ora wis. kendang kok iso. Pinunjul tenan Oke, senine. terima kasih. Eh. Menika lak sampun. Nggih. Noni dawuh panjenengan. Ora dawuh. Lah pripun? Wis pokoke Nggo tak ngregengke pasrahke sampean karo Mas Dareng. Luwih regenge piye? Monggo. ngregengke suasana. Menika sampun anggen kula ngendang, Pak Slamet. Nggih. Ya, Kendangipun matur. betok mriko melih nggih. Mboten kesanten mriku. Lho, kesane mriki terus pripun? Nggih, pun enten mriku mawon. Oh Mbak Eka. Ngetek kula dol pripun? Eh. Wonten dawuh Pak Haji. Aduh. Iki. Oh, panjenengan kaya kula dongake nak haji kok. Ya. Langgam rengu. Oh, injih saking Pak sinten? Asmanipun nuwun sewu. Oh, Pak Parno. Oh. Pak Parno, Pak niki sing wis Parno. dawuhi kula. Pak Parno sing ngersake iki. Ngersake rengu Heeh. Ki MPP Bayu Haji, garap langgam. Oh digarap Nah, langgam. sing biasane ning gone wayangan Mas Bayu Haji. Oh, Kayak ngono begitu lah menika enten taliasipun Rp300.000. Margo nuwun. Cah cilik kok wengi pinter men golek duit. Lah nggih to. Iya, Nggih to, Pak Pun, Dik. Jan. Nggih cah cilik. Itik-itik rene lung 300.000. Jan, kaya kotak amal tenan malah. Wong ya setore rono lho kok iso. Amal nggo saka Pak Parno ya, Nduk. Pak Parno. Didongake sehat. Oke, Pak lancar Parno. rezekine. Sehat selalu. Lancar rezekine. Amin. Panjang yuswa ingkang berkah. Amin. Kuat momong putra wayah temeka puputing yuswa Pak Parno. Amin. Aduh pipone jan gedhi kaya balung ledek. Endi lho? Ya ini. Udah nganggo pipo kok. Pipo balung ledek apa ya enek. Enek saking gedine. Ledek kok duwe ngantek nggo balung ya apa matine ngurek apa piye? Lho awake dhewe lak nggo balung kok. Iki lagune rengu. Rengu. Niki kendange diwangsulke napa tetep teng mriki napa bablas gadekke? Nek niki wau melinge Pak Parno, niku tetep ngendang. Hah? Dalem Tetep dikendangi ro Mbak Ika uget-uget. Matur dhewe engko ndak aku dikira tumbak cucukan. Pak Parno kula tetep ngendang. Oh mboten. Ora to. Nembang. Oh, ngoten Injih, nggih. injih. Lah aku ya entuk sasmita ngono kok. Nggih. Dalang iki wengi iki rada ora patek tenang sing dalang. Lah pripun? Kaengko angger emberke kebak banyune iso ngrujuk dalange lho kaengko. Dadi ora patek tenange ning kono kuwi. Mboten napa-napa kok arek Ya. tak jikone sabun gip kok. Wis. Nggih. Kire iki kendange dibalekke. Tolong Mas. Monggo, Mas. Kendange balekke rono Mas. Ya, karo ben ditata. Iki mu dienggo unjuk keterampilan, unjuk kabisane Mbak Eka uget-uget. Nah, iki langgam rengu dibawani sik Pakde. Aku ya pengen kangen karo suaramu. Bawamu bawane bebas yang penting slendro. Nah, Lah, wira swara enek apik kok ya. ngono. Nya. Pakde wis ket mau sore wis. Lah iki aku lak ya mumpung petuk karo panjenengan ki kangen suarane. Aku lagi repot ki lho, lagi repot ki lho. Nah, kono. Kok dagelan kok nyambi Kono apa peniti. kono? Kowe seneng men mlebu TV to kowe iki seneng men mlebu TV. Nggih, Mas Gareng. Dawuh. Niki tetepane Nawala sing tiba nang pangkon. Nyimak saking YouTube. Bapak salam kageng Mas Gareng dan Mbak Eka uget-uget menika saking warga Bodowaloh Tawangsari. Ya, diaturke nyuwun ya rengu. Ya. Maca ora ketok. Kowe iki rumangsaku saka fisik iki ya jek ketok enom lho kok nyawang ngono kok ora ketok. Oh, njaba tegar jero ambyar iki ya ngene iki kok. Kok iso, Mas? Ha piye wong casinge ketoke ngene ning onderdile wis ora nutut tok. Lah wong arep nggo kacamata gagange nyocok mripat. Ngene iki anggere anu lali lho Pak, aku anggur kacamata pembesar
langsung nang kamar mandi kaget aku anggaran Lali piye? lah lari nyopot aku terus nang kamar mandi nguyuh ki kaget lho siwur kok gedene sak ember aku nah Lah kuwi nyawang siwur apa nyawang kentos ya ora ngono kok memanise merati bawa lah aku ki iya mbok kira yasinan apa piye lho nadane rendah men kok pacaane mung prasaja meraati pacane Mung prasaja. gandes luwes wiragane ngono kuwi umpama kowe tak nglungrum tak gandeng mlaku ning sajroning taman lak ya kersa to Pakde ya saru to Dik ki yang paling ngene iki lah malah kaya putune arep mriksake mbae ngene iki sing apik to sing apik lah piye lho iki lah ya sak putuku to ngene iki terus lho nek gandengan terus ki nek aku paling gandeng ora ngene karo awakmu penak lho sik to cek yo gandeng walik ngene iki jenenge Walik. gandeng sing bener ngono lho sik to nggih menika Kocok. gilingan tebu Cek malah kaya silinder iki piye to sing apik nah ngene lho nah aku tengen ngene nah ngapunten Pak ya laku mlaku ajeng setor kambil ngene Bu Ajah karo padane kambil bacoke rina wengi mung tratapan tak kira rina wengi gur tralala tratapan Mas tralala oh iya montang manting tan jenah Nggih. Montang manting. Nimas sira duh wong azu kene Ya tenan. lah iya to wong kok nimas wong ayu kowe lho sing tak gandrung ki lak awakmu kowe iki levele sak dhuwure ayu dadi nek iki ayu Ayu? nek aku kowe iki sak dhuwure ayu dadi azu ajune banget ngono ya sak dhuwure azu lah iya pancen azu aku ki kok bocah kok azu tenan lah ya menika azu kalih kireipun masa ya azu sakepane ngisore gampang teman amba beda ini rampung umpun oh iya kacamata nek wis diserahke berarti rampung oh kacamata wis diserahke wis rampung wis rampung moji roti moji roji nggone sinten Pak ngoten niku ya nduk rengu nduk Ya. sajak katon rengu enten apa niku dene sampun dangu dikokok ngaten sakniki pun benten apa panten sampun dosa
panjenengan mriksani Pak Aibda. Lho, kula ta? Nggih. Kula ki mboten nyawang jenengan nggih, nyawang kene. Kahanan dalu menika senadyan to udan tapi tesih regeng nggih. Nggih. Adem ning tansah dadi lan angete. Mergo sami makempal dadi siji ngono. Aku wis ngalih kok. Aku wis ngalih kok. Ya ngopo ngalih? Masamu mbok kon ngene terus ngono to. Ha malah kaya patung rumah makan selamat datang ngene iki kok. Karo meneh kok sliramu tanya sama Pak Dalang. Lah kenapa? Pak Dalang ki rezekine pancen akeh, bayarannya paling gede. Ning rezekine cek akeh dagelan. Lho kok iso? Lah dagelan iso nganti. Lho, ya Cahayu. Lho, Nduk Eka. Oh iya Kang Mas wong bagus. Juragane Kambil, Oh iya. Bu Hajah. Ngerti lah. Gila. 75 juta ngantek subuh debok. Debok. Pancen anu Pak Gareng. Non. Kula ki mboten kok kemlinting mboten nggih. Temaki mboten. Kula iki tetep ya cek nggawa marwah. Lho, Marga yo sekolahku yo pinterku yo tuladane melu-melu Mbah Anom dadi. sae. Aku ki kon mengamingu madhep kaya ora tegel Mas kula niku. Sae, cocok. Nggih sak saged-saged kula. Saged Ya nyata. sentene ngeten iki. Sae Sae, Pak sae. Aibda sae. Pun. Jenengan jangan berkecil hati toh Pak Polisi. Kok sagete Bukan mung- itu. Kok mung Nggih. sagete ngeten iki. Nyuwun nyatane- pangapunten. Kula iki nek kon mengo madhep mboten saged. Lah nggih pun ngoten mawon. Pun ngeten mawon. Lah nggih kalih gocekan debok ngoten lah. Ayu rayu ya wis debok. Nah, Memang ngoten mawon. ya ikut zamane kaya ngeten ya kudu ngeten. Nah, Lah ning Monggo. kan para pamirsa nggih badhe mangertos sinten to dalangipun. Oh, Pak Aibda Slamet. Sampun apa lho, Mbak? Apa napa? Kula saben taun sowan mriki. Lah ning kan nggih pengen disapa. Sampun ben dinten niku kula diambungi karo piyai wedok-wedok sing Diambungi. nggih. Oh, diambungi. Estu mriki niku kaya keluarga, Mbak. Oh, kaya keluarga. Nggih. Nggih. Napa melih jenenge keluarga saking Bapak Suyono Pak Bayan sing kagungan dalem niki. Nggih. Wis kaya Kakang Adi. oh lah nggih. Nggih berarti ya wis mancing seduluran. Wis Nggih. sedulur Sinarawedi jare meno. Sinarawadi. Kok Sinarawadi sawurke nggo ngecor ya. Sinarawadi. Sinarawadi. Rengu. Sajak ikatan rawu enten apa niku dene sampun dangu dikokok ngatan sakniki pun benten apa pancen sampun
Matur nuwun. Ah, jak hebat. Terima kasih. Tak siji menguasai apa-apa ya. Nggih. Tenan. Ngopo Pak De? Lah ya kuwi lho apa-apa tembang apa iso. Nembang nyapa suaraku ya nyun pangestumu ya Ha, sak isa-isane. Iya. Isa-isa. Sak iso-isane. Sak bisa-bisane anggonku Lah, nyuwara. Ora kok sak isah-isahe. Nggih. Ku Jawa Etan ya ngono kuwi kok. Sak isa-isane. Sak isa-isane. Sak iso-isane. Matur nuwun iki gendhoke Kak. Sampun. Sampun. Anu badhe ngersake ingkang menika mboten Pak Slamet. Pripun? Pak Kucung. Mbak Pesinden sing Pokoknya niki sementara pesinden kula tak kon turu. Iki ana panyuwun iki Mas Gareng. Dawuh, dawuh. Yen pangapunten nggih. Mangpaos ki ambak. Masalah nggih isine ngeten iki niki Pak tentara niki kados e. Ya dereng ngerti wong diwaca wae urung kok. Kepatak, Kula apal niku Pak tentara. piye? kepatak, Kepatak iki ndase sapa ti patak? Ketulisane ki lho kepada. Kepada. KPA pada. Bapak Dalang, Sogok Sinden. Sing nyogok sinden sapa? Iki apa? Soho. Soho. Sogok. Pak Aibda kok nyogok bareng. Lando meteng, Iki kurang do rabi salok kok do meteng bareng. kudu mateng. Do meteng. Mbak Eka uget ingkang nembe nguyuhi wajib. Aku kok Iki lho. ora kudu nguyuh. Iki lho. Lagi kebelet Belet jenggolmu. ngayahi. Ngayahi. Request lagu lanang. Tenan. Lanang tenan iki sing piye? Lanang Anak lanang ya ya. anak tenan iki berarti ya sing ora mini, sing ora jengki. Oh iya. Dari Sirma Sutresno Kendari Sulawesi, Pak. Tepuk tangan untuk Ya. Bapak Serma Sutresno. Pak Sirma Sutresno, Sersan Mayor Sutresno yang tugas di Kendari Sulawesi. Ugi ngaturaken Iki mungkin lagi kondur. nggih, wilujeng kondur Pak DPRD Pak Sutanto. Oh, ngoten. Ya, piyaine kondur? Oh, nggih nggih nggih. Enek nggih. sing lali apa ora kemeng? Mboten wau pun pangandikan. Pun pangandikan nggih. Wis Sehat selalu, sehat selalu. lalu. Ah. Lanang tenan lagune iki biasane nggo musik ta? Mbok menawa anak lanang sing dikersakne iki anak lanang. Nek lanang tenan ki browsing urung eneng ya. Nggih, mbok menawi Pak Sirma, halo Pak Sirma yang sedang menyaksikan lumantar YouTube, Pak Sirma Sutresno di Kendari Sulawesi, lagunipun mbok menawi anak lanang. Ngono ya, Nduk? Nggih. Lah kok lanang tenan ku yo kaget. Iki lagu apa neh ya. Ya. Oh, lanang tenan niku mbok menawa ya enten tenan ning urung iso. Urung iso ngaturke. Urung iso tenan kuwi. Urung iso tenan ora mung Dadi anak. cara tenan. mono Ya wis didadutke ya Mbak Ika ya. anak lanang Dibandutke. ada lagunya sing biyen omahku gedek gitu dulu aja. Ah mungkin. Oh nggih. Nggih, dawuh Mbak. Nggih, ngapunten Pak Serma belum bisa ngaturke lelagon anak Napa? tenan. Elae lho. Oh nggih nggih, Mbak sinten iki? Pak Kasimin. Oh, Pak Kasimin maringi redono Amin. ngersake elae lho. Nggih. Kasimin, kas kuwi duit Min kuwi kurang. ya ora wong maringi no kok ya. Oke. Enggak, dilum. Anu, nyuwun tulung kalih Mbak Sinten. anu Mbak Indah ngateng Mbak. Heeh, karo Mbak Ika. Monggo, Mbak Indah, monggo. Iki untuk seragam anyar. Endi to Mbak Indah? Niki to. Oh, sing nika, oh tak kira kene kok. Kuwi paling ora lagune dangdut kok sing kene dhewe. Heeh. Lah iki ben yo penyanyi dangdut kok. Iki engko wayahe isu-isuan hadroh engko. Kuwi mbokku kok Mbak. Nggih. Alhamdulillah. Dadi kuwi sing mulang aku kecilik Nggih. tekan tuwa ya Budi Satirah kuwi. Mula dalang-dalang ki nek aku tetep ngutamakan yang tua daripada yang muda. Oh, cacak, Nggih. cacak. Sing arep ngopeni sapa wong tuwa-tuwa nek awake dhewe. Asepe Nggih. ampuh Pak, sepuh. Niki Mbak sapa Nduk? Indah Cahya. Mbak Indah Cahya sampun jumeneng Pak ngersake lagune napa Pak? Niku wau lho, Mas. Anak lanang? Saya anak lanang. Oh, anak lanang. Terus Mbah Kasimin elaelo. Elaelo. Oke. Sekalian. Oke. Anak lang digabung dadi lalu Nggih. sisa. Anak larang Anak lanang elaelo. ilailo ngono lho, Mbak. Musik, mangga. Wah, komplit ya. Ya. Pak Slamet tindak rene komplit musiknya ya ono. Pakai musik biar hebat. Yo. Kae gone kae.
Iya, Pak. Yo. Tur Pak Sirma Sutrisno ingkang Nggih. wonten Kendari, Sulawesi, Pak. Matur nuwun nika saking teman sejawat Ya. dari Mas Serma Sutrisno Terima Kendari kasih Sulawesi. atensinya. Kira rawuh yo piyayine sesuk kundure manggih yono mboten wonten alangan satunggal punapa. Amin. Tetep kita dinas NKRI Harga mati Pancasila jaya dan abadi. Amin. Nggih. Amin, amin. Mas Gareng. Dawuh. Yo, aku tak nyuwun lelagon Menapa? nandut meneh sing rodok ngetren. Ah, iki napa mundhut kabeh banget iki, Mas. Nggih, dilegani. Ilahe lho. Loh, Saking lah kan aku ora ngerti. Pak Kasirin. Nun, nggih. Pak Kasimin. Pak Kasimin. Pak Kasimin sing duwe kanca Kasirin nggih. Nggih. Ngersake Elailo. Oh, Elailo. Pun maringi bebungah 100.000. Ah, nggih, matur nuwun. Nggih. Mbak Ika, menika Pak Kasimin sampun ngasih bebungah 100.000. Elo. Ah, elok tenan. Iya. Jan panggang dawan elok. Penonton tetap bertahan meskipun udane pun reda ning ya tetep jenjem lenggahipun, Pak. Nggih. Kula ing saben-saben mayang mriki menika udan kok, mesti. Oh, Ora ketan berarti- delit iki udan. Nggih, berarti nggawa katentreman, Pak niku, Pak. Nggih, insyaallah. Nggih. Sing disuwun niku, Mas. Nggih. Mas Gareng, saya tidak finansial tidak. Kula niku duit asine wis ora butuh kok, Mas. Nggih, kabare Pak Uncung ki teng dalem duwite pun kintalan. Ora kok kintalan. Ya sak mampune, kula niku wis ora tahu jenenge pripun-pripun nggih, mangkat ngoten mawon. Seduluran ya, Pak. Nggih. Nggih. Enten pundi mawon, mboten. Nggih. Sip dalang ngene, sip ngene. Dalang idola kok. Idola ki piye? Iki darang olah lalang. Oh iya bener. Sing penting kula ngangge tata krama ngoten mawon sing penting. Nggih, nggih. Kula nek kon mengamingu ya mboten saged ya sing ngeten iki. Nggih pun ngoten mawon, Pak. Nggih sithik mawon mboten kersa ta panjenengan. Nggih mengo tapi nggih mboten nemen-nemen ngunduri Nek debok. mengone kenenganen iki wedi nek gandrung sinden. Oh iya, sindene ayu-ayu. Nggih mboten. Apa meneh sing uget-uget kuwi lencir, kuning, dhuwur, putih. Alah, kok iso. Iya. Jan. Piye nek kowe ngelem Bocah kok sak ipel-ipel. kok sepel-ipel. Ora aja nganggo tambah i lho. Lah iya. Elailo lagu lawas nduk iki. Lagu lawas. Elailo. Nggih. Biyen ngono kae. Ki digarap kerawitan. Nggih. Buka bonang. Ya. Mbak Ika, Dalem. Mbak Mas Gareng niki Elailo arepa saking Pak Kasimin. Menika kula kunjukaken katur setunggal menika Bapak Suyono, Bapak Laksono, Bapak Sumardi sak keluarga, uga para ibu-ibu ingkang masak wonten Jayengan. Ngertos Jayengan mboten, Mas? Jayengan ngen godhog wedang nika Nggih, matur nuwun. Wah, sinomane sregep-sregep. Ngene iki entuk kopi ndale mak piar ya, Mas. Kopi. Kopi. Yah keten ki ngersakne kopi, Pak. Kula niku sak awan mboten turu, ket mambengi mboten turu. Lah bau dalu ten pundi? Wau dalu nggih teko pesinden niku ampun teko kula. Oh ya ngasta. Mboten ngasta, piket. Oh piket. Pulang ya jam 8, saya tetap disiplin. Nggih. Yo laelo yo. Remuk. Ya. Dok. Biyen kowe ngomong keting karo aku. Seneng sebel apa maneh tresno. Nanging saiki rati nyono kowe sibuk rayu aku.
jual mahal Isin yo saking nyemper niwon nggo jejer kobokan isi yo mas numpak taksi mudhun sama ngomong benci tapi tresno isi yo mas terima kasih. Elah elo, tenan kok Mas Gareng. Nglegani Mbah Kasimin niki lho. Jane lagu lawas niki ning sak iso-isone nyatane ya iso kok nek gendoke kauget-uget. Wis tenang. Tenan. Nyamper ngiwon nengen Lungguh jejer tombak kangen Isin yo mas numpak taksi mudhun sama karo aku jare tresno isin yo mas ya goyanganku apik to Apik wong jenenge wae kauget-uget joget ya kaya uget-uget guys. Apik. Iki mau jenenge jogetan apa nduk ngene iki? Rajang Kobis Ngene iki.